menika panjenengan menika kolaborasinipun kalian Galang sak menika sak lagu rong lagu karo Mbak Tati ya di sini dulu. Nanti kalau udah klimak nek wis klimak rada munggah. Munggah ngono. Siap nggih. Iki obah sithik ngono lho. Lagi mau aku wis obah lho. Mosok ana pesindan ae wis kaya aja kok mie kaya debok. Yo, Leo, dihormati Mbak Elisa. Jumeneng, Mbak. Monggo. Yo, ye. Halo, selamat malam Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Ya Pak Jo, Mak ampun, Canggih ya Yulimbo. ampun. Damu sanget panjenengan kompoten ajak-ajak kula sing dijambak taten terus. Padahal kaya kula- wis ra gelem ngejak aku to. Oh, ora masalah Lah kuwi. pripun? Saya juga cemburu toh. Lah pripun? Wong sing ngejak aku kok kenang apa sama anggar moro-moro kok sing mejedi kok mamat. Lah sing aku yo kok saiki biyen aku. Ah. Sekarang wallpaper mamat ki Mbak Tatin wis ora aku meneh. Wah iki angine do mlayu Mbak Tatin sampe Iya. iki lagi ya, nggih. Mbak El? Kula wonten mriki Pak Jo. Ijih. Menika dangu banget ora tahu ketemu. Jih. Nyatanipun penyanyi profesional kok. Siapa yang sudah dulu penjenengan sagui. Najan kula niku wis kulino ajak ning kok wis kalah dhisik ya penjenengan tetep endi sing dhisik lah ngoten. Lah nggih. Ning niki delalae Profesionalipun mawon. delalae nganu Mbak Elisa penjenengan kok pas yo pas rada selo. Nggih. Niki sesuk tampil berdua sama kita lagi. Nggih. Besok juga bersama lagi kita. Sik tanggal kalih likur doso. Kalih puluh. Kalih nggih. puluh, nggih. Iya. Leres menika. Wah, matur nuwun kula saged sowan wonten mriki wonten Celapar. Celapar. Nggih. Nggih. Janjanipun nek wonten Windusari menika, kula Nggih. pun nate sowan ning nggih kesupen
Terus Brian nggih pun nate nonton kesenian rakyat menika Oh, wonten nggih wonten mriki niku kan senenge kesenian rakyat niku kathah. Betul. Anggere acara ngaten niki biasane pinten-pinten panggung ngaten nggih. Dadi Niki- ndelok rono, ndelok rono, ndelok rono. Niki mau esuk sebelum lekas wayang ya ana kesenian piyai mriki namine napa nika? Madya Pitutur. apa? Madya Pitutur. Madya Pitutul. Pitutur. Oh, pitutul. Pitutur Pitutul. pitutul. Pitutur Apa? dadi niku maknane ngandani utawa menehi kawruh karo sapa-sapa kuwi sak madya Nggih. mawon. Jadi karo bocah nom lek ngandani ora perlu keras-keras Ya. dengan kehalusan. Itu jenis kesenian kaya ngopo? Jenisnya kesenian ya meh kaya kobra. Kobra Oh, apa kaya toh? kobra. Lah, jenenge meh kaya kobra. Ya, nek aku Cuman pian, jogete cuman alon-alon. Teng teng dil dil nang dil Oh, kae. gitu. Durung tau ndelok. Nggih. Nek pas di sini di bawah situ wis tau ndelok sing ana kumise, sing raine abang ana kumise. Apa ya Oh, jenenge? raine abang ngono kumis. Oh, kae nganu. Kumise gede banget itu loh yang duduk-duduk gitu. Enggak tahu lah lali aku Itu jenenge. namanya jaranan. Ya, macam-macam lah Nggih, iku pokoknya. nggih. Wah, Nggih. luar biasa. Engkang baku kula remen sanget ngaten menika budayanipun tasih dipun tresnani, tasih dipun dilestarekaken. Heeh, iya. Mudeng mboten, Pak. Ngapunten nggih, nggih niku maksudnya budayanya masih dilestarikan. Masih dilestarikan, ngaten, nggih. nggih. Wonten kesenian rakyat ya dilestarikan, apalagi wayang menika nggih sarana tirakat. Sarana tirakat. Leres menika Nggih. wah seneng. Muga-muga apa wae sing dipondhongake sing dari pangajeng-ajenge Pak masyarakat Apa-apa? sedaya pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya Kekarepan. saged kekarepanipun Heeh. masyarakat sedaya saged kasembadan. Heeh. Wae paringi sing nomor 1 sehat. Nek Nggih. awake sehat iso golek rejeki kanthi lancar. Nggih, betul. Rezekine nggih. lancar iso sing jelas nek rezekine lancar anak-anak ya iso sekolah kaya programe Pak Bupati. Nggih, bener, Nek pun nggih. sekolah sesuk anak-anak genti iso kerja, iso sukses, iso mulyake wong tuane. Leres, Dongane nggih. ngono ya, Pak. Nggih. Wah niki ana layang Nggih. kaya ngene. Layange napa? Mang waca niki. Wonten serat Nggih. kula baca nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Padalang, Padalang kok kon aku le maca. Dibaca NU nu EWU wun Padalang. Iki nek aku maca Nuwun sampean ku Padalang. geke karo Mbak Tatin ora percaya. Hah? Ya wis tak maca wae lah. Heeh. Derek matur mewakili masyarakat dusun Celapar ngaturaken panyuwunan Mbak Tatin kalian Mbak Elisa kersa minggah wonten panggung nginggil. Matur suwun. Panggung nginggil mrika. Wah. Emak wonten mrika saged pripun nggih? Mengke kula le ajeng bicara sama Pak Dalang pripun nggih? Dadi niki etuk-etuke nang kene Pak Dalang pupuk bawang ora Ah, apa. ya ampun ngaten. Nggih Dadi- mengke kula mrika nek wayahipun seneng-seneng. Nggih, nek wayahipun mrika. seneng-seneng ngaten. Nggih. Dadi sak menika panjenengan menika kolaborasinipun kalian Dalang sak menika sak lagu rong lagu karo Mbak Tatin Nggih. ya di sini dulu. Nggih, kula Nanti kalau udah klimaks, gitu. Nah. Ini pemanasan di sini, di bawah pemanasan. nek wis klimaks rada munggah. Munggah ngono. Siap nggih. Menika wonten mriki rumiyin kula ajeng ngaturaken menika yang nonton itu enggak cuma masyarakat Celapar tapi banyak sekali via LE Channel Nggih. menika nggih. Matur suwun tadi dari pagi karena tahu mau kolaborasi sama Pak Jumbo, saya sudah dapat salam-salam Nggih. dari Boyolali wonten Pak dari kalian Pak Mario dari Klaten menika Oh, iya. minta melatih rinonce. Melatih rinonce, oh nggih. Pun kula caosaken nggih Mbak aturaken Elisa. rumiyin mengke Nggih. dangdut-dangdutan rada keri nggih Pak. Nggih, nggih. Nah. Langsungan mawon napa saking Mawi bawon ya. komplit nggih. Selak pengen joget monggo. Bye.
bebuntone fantastika tununge wong ingkang mawe wuyung ya agak wah jan pira suarane nyenengke to nyenengke nggih angger terus iki ngene iki nek adem ra krasa adem dari anget ngancing mengko kok juwewek mengke dipun lajengaken sing gayeng-gayeng napa nggih nggih mangke iki dilanjutkan untuk yang keduanya nanti garap jaipong lah jaipong napa lagune napa yo ini lagu masih lagu ini oh iya siap iki oh ya Enak
balunge nom-nom. Jos. Wah, jan. Nika angger sing demung niku angger ditunggu kono angkae, wah. Bentar. Bentar, konoan itu apa? Diperjelas lah. Apa? Konoan apa? Bapak niki ben ora tau kok ngono kuwi lho. Mula. Ya ora apa-apa, tanduk le. Demung terus karo gembeling anger minjam-minjem ngene. Wawas. Karo merem-merem. Iki pasan Pokokipun Mbak Elisa ketika sudah satu lagu, nanti Mbak Tati satu lagu, mungkin kalau mau nanti masyarakat ngersake Mbak Tatin dan Mbak Elisa naik ke panggung bisa, tapi ya kalau sudah berkolaborasi dulu di sini. Ya, mergone iki hubungane karo netizen nah. Oh ya ngono. Ndak digropyak nah. Oh ngono, digropyak. Saka para netizen kuwi wah. Gayeng e. Oh ya ngono. Sapa saiki Mbak Tatin, daturi jumeneng. Daturi jumeneng supaya paring pengendikan lirawuh mrene. Ya ngono nak. Mas aja dilero. Tinggal akumu aja ditinggal kapribaden katimuran. Tok ya sing eling dalu. Ngopo kaya nesu? Ora nesu. Kok karo Elisa lho. Lah omongan ora muni dalu. Ngono lho. Aku ki apa-apa seneng sing cekak aos. Sugeng dalu. Iki lho padha wae. Ya kan mbok nek omongan ya sing sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cangi dalu. Lho. Iya lek rasake. Ha saiki lek kowe ngimbangi wae to no. Saiki yoga-yoga nuthuk muntang-manteng le nabuh muntang-manteng kuwi obah ya ora kaya ora tenanan. Lah iki ketutupan cagak lho padha wae. Ora ana masalahe obah kok ketutupan cagak. Lah iki streamingnya ya ora pati ketok. Iki dadine ra masalah ra joget ra apa-apa. Ora iso. Dadi gamelane seru ya kowe obahe kudu rada swara obahe ngono. Nganu tekne bendina ketemu terus ngono kuwi apa kepiye? Tekne bendina ketemu. Terus karo aku bosen. Lho ora masalah bosen, aku yo ora bosen. Aku ki menghargai karo kowe lho, no. Ora ana Tatin, ora ana Elisa ki aku urung kaya ngene iki. Aku yo hormat. Ning yo mbok yo wong ki obah sithik ngono lho. Lah iki aku wis obah lho. Mosok ana pesindan ae wis kaya Joko Mi kaya debok. Debok ki ndi kuwi to? Ngene iki anteng to? Ya. Ana gamane anteng. Iya to. Ya ora nek kaya debok, aku lumayan rada joget lho. Ki ora ketem kaya lah ya kaya apa lengarane ya. Monggo tenan, Tatin kuwi nek muni wis dandan, wis macak sanggulan, wis ngagem bayak make upan. Aurane memancar tenan. Sopo pandangane menuju ke Tatin. Pret. Jarene kaya debok. Kosek le omong aku ndung rampung. Urung rampung. Aurane memancar, kuwi disesuaikan, ngono lho. Disesuaikan kudu joget. Disesuaikan. Lho iya, mosok gamelane ora obah. Obah ya. Pak Bu kula wau obah mboten. Sapa sing muni mboten, ha? Kayak wong kene do dadi seksi lho kae. Obah mboten, Pak Bu? Kurang obah. Ya mengko tak
tak obah ya mengko ya. Iya. Nak Tin. Nggih menika. Sowan nang Celapar nak. Nggih kula nembe sepeda menika sowan wonten mriki. Oh iya ta? Injih. Yen kene iki ya kakangmu ya wis nate ngasta ning kene. Nggih ning ran mboten kalih kula paling nggih. Oh iya. Yen ora nganggo pesinden sing lemu-lemu. Golek sing ciring-ciring sing lancir-lancir. Alah, nek jenenge lemu karo kuru iki relatif nggih, Pak. Dadi ana sing bapak-bapak kuwi nek seneng karo wong wedok iki seneng sik kuru ana. Ana sing rada lemu ya ana. Ana sing lemu gindik-gunuk ya ana. Dadi sinden lho. Ora kok masalah bapak-bapak do seneng iki konotasinya kamu lek omong-omong kleru. Loh, kan ya ana ta bojo sing lemu ana sing kuru? Ha iya, ana. Panjenengan lemu napa kuru, Pak? Hah? Lemu apa kuru? Seneng sing lemu apa sing kuru? Seneng kula napa mboten? Mboten kok nanggap. Salah suwe-suwe iki ya padha dalange iki. Ayo kene iki wonge do kangen karo aku kok. Kene iki tenan piyayi kene iki do nyedulur karo aku, do kangen mulu mau do nyeguyung karo aku nek nganti engko nyeguyung sampean. Dukung sampean ora dukung aku, mesti piyayi kene kok. Oh samar ke sesuk tahun sesuk tundang ora gelem. Ngono. Nek ora dukung aku ya engko aku sesuk tahun ngarep nek diundang ya piye? Wong ora seneng karo sing lemu ayo. Nek dundaki. Apa asing diundaki, Pak? Oh, tenan lho disekseni danyang mriki lho, ayo. Nek ora diundaki awas. Nggih, Pak, mangundaki. Sebab ngati-ati nek karo Tatin niku arep paranggono ning semi gentho. Nak, ning sowan mrene paling tidak ya, Nok. Ya. Sampeyan ki arep nggih sepisan ning piyayi kene iki wis preso karo sampeyan lumantar YouTube ya ta. Oh nggih, matur sembah nuwun. Dikenal karo piyayi kene. Wiwit mawon takokake, Nok. Mbak Tatin pundi kok dereng dugi? Ngono. Terus? Adikku kuwi wis takon Mbak Tatin pundi? Ayo Tatin ki yo engko sore engko bengi teko aku ngono ta. Nggih. Karepe kon teko kene esuk. Monggo piyayi kene kuwi nek muni rejepan kuwi kasih mampir-mampir. Saben mampir mlebu omah kene kudu kon madang. Kene madang. Ha iso kowe nang kene mah dobol le madang kandhane. Apa? Bobrok le madang. Lah kuwi madang iki kesukaanku berarti aku seneng ya. Seneng aku kon mampir madang. Ha nek bali kentreh-kentreh gelem? Ya sedidik-sedidik ta? Oh iya sithik-sithik ya nganggo. Lah nek aku tekone esuk wis jenenge du bintang tamu. Iya ya. Ning among tamu. Among tamu. Wah, jan. Nggih menika nderek ndedonga rumiyin nggih. Nggih, didongake nak. Nggih nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing Celapar mriki mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih. Rahayu, wilujeng, rezekine kathah. Sesuk nggih nanggap wayang malih nggih. Diundaki to nggih? Wah, tenan. Pokoke anane menggih diundaki nggih. Macan kuwi. Alhamdulillah nderek remen. Niki sing delok niku kathah sangat lho, Mak. Oh nggih ta? Jenengan mang madhep memburi. Ngapa? Niku sing delok tekan kono-kono lho. Aku nek kok mburi wegah kok. Maksudnya piye? Nek wayang iki ora entuk madhep mburi. Ya gur ningok sithik ngono lho. Wah, apa jur kon kok mburi wau. Ngarep mburi itu sama aja. Sama aja apa? Ah, iki kulino kowe. Ora, le mreksane iki arep ndelok rono iki ora masalah. Ngono lho, saka ngarep ya luwih penak. Lah ya aku ki sok ewuh kok aku ki rumangsa aku saiki wis ora kaya mbiyen. Dadi aurane aku isin ro anak saiki kuwi tandani. Temane. Lho kae anakku wis melu nabung. Jane sapa to sing jejer iki sapa? Ayo mbuh. Sapa, Mas? Mail. Sekolah sik sing bener. Ora usah ditiru bapakmu iki. Piye ta? Iki sithik ning beler lho kowe. Lah ngapa? Ora usah ditiru bapakmu. Aku ngapa? Lah tau ngapa? Ora aku kok muni aja tiru bapakmu ki aku ngapa? Anjenengan biyen ngapa? Biyen? Ha nek biyen ki ora kena disebutake wong wis biyen kok. Ya wis rasane sesu. Ana. Mulai iki nek nganu lho jenenge wong tuwa iki sing apik ya ditiru, sing ala aja ditiru. Aja ditiru. Ya aja tiru kene bapakmu aja ya. Aja. Soale bapakmu mbiyen ya nakal. Jarene koncone kakangku. Alah, misale ting lho kakangmu kok. Ora. Lah mulane aku rada ngerti kertune mergo karo kakangku kuwi lho. Oh, ayo. Saiki wis jarang-jarang po. Saiki wis ora? Ora. Aku saiki wis ado karo kono. Tenan aku saiki wis
Anakku wis Ya nek wis tuwa iki ya wis rasane Iya, koneko. Mulane saiki rada lemu. Heeh. Awake. Sakpele aku ayem pikire ora tau kecocok rasa karo bintang tamu bareng aku saya lemu, saya penak uripku saya seger. Maksudnya bintang tamu ki ri apa piye kok? Kaya kowe kuwi suaramu teng ceket iki ora mekuru kok. Nek aku tergantung mung suwe. Nek mung suwe iki biasa kalem aku ya iso kalem. Hah? Iki aku ki tenan kalau mosok karo kowe sok gemes ning aku sok wedi. Lah ngapa wedi? Wah kowe ki tenan nek wis muni wara rada sengak sithik wis wah weh. Kaya kesenian nganu ki lho. Nek nggon aku barongse ngono lho. Hah? Barongse. Kowe iki tenan nganune wibawa tenan. Kocamune nesu mendelik ngono kuwi kaya mripat barongse sing gedhe-gedhe ngene lho. Nek apa? Kayak apa? Monia. Kok kaya apa malah aku untung ora krungu nek krungu tak parani tenan lho ya. Aparane apa kowe ora? Parani arep ora ngapa-ngapa. Wong sakmene oke. Kejaba sampeyan ndongakake para warga kene ya, Nak. Iki piyayi kene iki tenan. Bengi iki wiwit mau esuk tekan sesuk pundhating karya kuwi niate nyuwun ana ngersaning Gusti muga-muga Bapak Lurah sak jonjang krawate iki kabeh diparing ana istiqomah nggone ngasta momong para warga masyarakat. Oh nggih. Sampeyan ngaturke lelagon lho. Nggih napa wae wonten pamedhutan lagu napa? Mau ana panyuwunan podhang kuning saka penyanyi Mas Damar Sasongko. Oh nggih. Saka Karanggedhe Boyolali lho. Nggih minangkani menika rumiyin nggih. Nggih? Nggih niki Nah. kepara niki penyanyi Mas Bupati nggih. Tasih Nenggo. Nggih, tesih. Mangke panjenengan daturi nyaket kali Mbak Elisa. Nggih, siap sabar nggih, Pak. Iki Pak Bupati lho, Mas Grengseng lho. Lah nggih, Iya. mau sampun kepanggih wonten mriku. Tur niki besok Februari juga nimbali awak dhewe pentas sama Mbak Elisa juga. Kapan ngurut? Setelah pelantikan. Oh, urung tanggale urung. Oh belum, pokoknya belum. pelantikannya tanggal 10, mbok nanti jadwalnya tanggal berapa menyusul. Siap, kula tenggo. Heeh. Mugi-mugi pas telo nggih. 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 Nggih, niki podhang kuning rumiyin nggih, Pak Nggih. Bu. Setelah podang kuning nanti Mbak Elisa sama Mbak Tatin toto-toto naik ke panggung. Oh nggih. Wah, engko tambah cetha iki ya. Ya jelas iki wis diarep-arep karo Tambah beliau-beliau. ketok le gedhi ya. Iya. Tambah le gembelengan. Sapa ora ya. Menika langsung napa pripun napa niki jame silak ngoyak mboten? Ah ngoyak kae mlayu. Wong kene iki bubar kudu jam 8 esuk kok. Jam 8. Heeh. Oh alah, pinjam pasti mayang malih to nggih. Iya. Kok ora ngajak aku? Sing sesuk. Esuk. Heeh. Aduh nek aku jeleh karo kowe. Kok tanggal 21 ngejak? Ayo kuwi pas ora jeleh. Benjang tanggal 21 nggih Pak Bu niki wonten Bojong nggih. Bojong kali Nggih, angkrek nek nggih. Cek kangen kalih kula mang tindak wonten mriku. GR. Ya nek ra GR le omong sing kangen kalih kula. nek tasih berarti nek tasih nek wis ora ya wis bobok cantik di rumah aja. Ngono lho maksudku. Kayak iki ya. Oh Kaya diwarak-warake ora matur nuwun malah muring-muring. kaya singset to. Nek tasih kangen. Lho, sing marai ngangen iki sing bentuke kaya ngene iki ra jelas niki malah. Aku wis tutup nek sing kok ngono wae. Lho! Lagi wae lho. Kok ora Sik, ora cengengesan nek. Aku ora omong lho, iki mah omong dhewe. Wah. Sekseni wong celapar kene. Kowe ayo. cek ning pakis ora? Nang Mbak Pakis. Yumu ki awakmu lah ya, awake ta kaya kowe. Ya ora, beto ora. Sing endi ayo, sing endi? Mbak Yumu pakis lho. Udu. Ming le rada cendhek. Berarti kan udu. Kono kok lemone wis insap. Iki di streaming ben kapok engko tekan omah disampluk paris. Insap aku wis. Tenan kok aku wis. Wis saiki aku wis mopo anak-anakku wis do lekas ketok temoto wis aku wis. Buah tidak jatuh jauh dari pohonnya. Dadi nek piye? Buah Kowe jatuh iki tidak. aja ndongake ponakamu lho. Ora, aku iki arep ngandani lah, kowe sesuk aja ngono kuwi yo, Le. Kowe tetep buah iki lek muga-muga digondol codot nggih tekan adoh kono. Dadi ora nanggon cerak wite ngono lho maksudku. Weh, kowe ngunekke aku gondol codot ya luweh. Niki nganggo bawa ora
ngomong wae kok Mas. Ya, secara nganggo bawa ya kena. Jenengan meneng wae ya. Heeh. Anteng. Oke. Kok ndak bocor meneh. Kok nggih bocor kok? Maksud jenengan ki bocor halus. Oh. Aku kok samar. Ning ngomong ya nggih bocor. Nadyan wujud temong. Aku rene apa rene Mas? Oh rene ya. Mriki ngendi? Kene. Lah kok bancik dalange? Oh nggih. Kok bancik iki lho. Bancik. Lah apa-apa kan karo adine ra ora. Arep mancik kene. Ya apa aku tak ngene ro. Aku tak dangane. Terus piye posisine? Engko ben aku benting klebyur nang rai. Ora bakal ting klebyur ya wis aman. Nak Din. Kula Si mbokku kene kae. Mbokmu tamah kae sing lingsem. Si Mbok. Heeh. Niku maksudnya si Mbok. Kae mbiyen putrane kae diparingke dadi anak panggungku. Oh nggih, namine sinten? Jenengane iki anakku wedok si Sri Mulyani. Jenengan sing Ya dipek karo kae. Oh. Ke bojone Sri Mulyani kae. Oh meka nggih. Aku nang kene iki duwe anak dadi aku iki dume anak iki ora mergo aku kepiye-kepiye, ora niku wis anak panggung. Oh anak panggung. Nek sing ngedu anak panggung? Ana apa? Aku Kowe kok celap-celup to kowe? Aku bertanya, jenengan punya anak panggung? Punya. Yang tidak anak panggung? Iya, anak panggung si Giwang, Giwang. gitu toh. Si Danu, Dani. Terus? Jati, Terus? lho, wis. Oh weh. Pak salam sungkem ke masyarakat wonten mriki sedayanipun nggih Simbok sing lemuni simboke Mbak Sri. Nggih. Nggih, Pak salam semuanya. Heeh. Sungkem kula konjuk. Goleki si podang jana Podang jenar, ora kaya wingine ki kleru. apa? Goleki maiso jenar kleru. Podang jenar iki podang kuning. Podang kuning, aku maiso jenar. Mengko nek maiso jenar iki tembangan kang cah cilik-cilik nggonku wis saru. Piye ta? Maiso jenar lengu yo ngatar-ngatar ngono. Piye? Ora baleni. Mesa jenar lengu yo. Heeh. Atar-atar. Kuwi ora gur mesa jenar. Apa? Jalange bareng kuwi. Wah, gepe. Iba bunga ingatiku nyanding bisa dadi eblek ngono. Apa-apa mung diwangi kok. Tombo Podang kuning. Wah, dato. esuk amane Yo.
Yo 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 yo. Mbak Nuwun, Mbak Tatin, Mbak Elisa.